Lah iya bos, dikekno piro? Mang ono sing nyang selawe, dikekno wis. Apamu? Selawe. Langitmu iku Tegal sak cikrak tadi anyang selawe iku. Lah tak tawakno sak M kok iku. Wong iku tanah yo sak bran-bran kaya ngono iku etar-etaran. Aduh, ya gak payu nah, wis AM. Wong tanah ya watu tok ngono kok. Ikut surate bareng yo gak jelas. Mama Budi, Mama nih, hey. I'm coming. Mon, Timon! Timon, apa iku mon? Kamu kenapa, Loh, Agemon, Moromon, Gimon, aduh, Gimun rek. Nandi semon, niku lemon demi temoromon. Hai, saya ini bukan demit, hai. Pintu kamu tidak kamu kunci ya. Loh, Agemon, kucing emang bumon. Shh, Gimun rek, mon, metu wos, aku mari adus iki lho. Kamu jangan gopo begitu, Saya ini manusia, bukan kucing. Duh, Gimun mang lagare nandi sih, awak sik isu tas mari adus ketek kalung sampel. Mon. Duh, kok metu apa? Oh, aku iki gorong salin iku lho. Nehi. Saya ini bukan orang sampel, saya ini penjual obat. Apakah kamu mau beli buat mengincupkan ini sama memolorkan ini? Dodol obat. Lah mosok dodol obat bacaan koyo ngene sih. Mon, age ta mon? Wis aku gak tuku. Ayolah, kamu beli saja. Kan kurang opo sih di? Aduh, kakine drobol. Sopo iki? Perkenalkan nama saya Mr. Jackie dari Belanda sana. Saya menjual obat. Yes. Ana Mr. Haji Kaimun dari Arab Saudi. Naam. And you mau smoking? No. Sesek. No smoking. Sesek, rada sesek iki. Cocok wis nemu gandengane wong stres musuh wong sampel. Aduh. Kalau kamu sesek, saya ini jual obat pelonggar. Apakah kamu mau? Oh, jangkrik iki. Bakal ngurip pati nggo terang tok iki. Lah iku sing digawe kok sepatu iku. Oh, iya. Ada obat apaan itu? Ini saya menjual obat untuk penyakit manusia biar bisa sehat dan kuat. Oh iya, dadi Roni kon. Bis nipu wong. Roni mah ya mburi kono lho. Aduh, bah lakane ngono. Maksud kamu apa, Roni? Jelas penipuan nih. Lagu lama iki. Balik gini aman sih. Gila kon. Aduh dicucuk Rik. Aduh, harus gue nih. Gila gue nih. Salah gondol kabeh gue nih. Aduh.
Duh, sekarang baju garis, kau ucul. Oh, kodi. Waduh, cocok mana Rik? Kau tak belet tak cari cekut kau wis. Aduh. Aduh. Main dok Rik. Tati kan gak tegas kon ndak angrem kon gak tati kon ngono. Betes Rik. Bukan ditetek mati kon iki. Aduh. Dok mulai biyen kok kaya datek-datek no kon ikuti kesehati. Opo di. Wis, jangkrim sing pinter. Kon iki mas gak bengok-bengok ya opo pi langsung ketake gini kon iki. Opo sing gede iki. Napa salah iki? Lu ketika mesti iki kon iki. Mbok sebelum Din. Ya opo ngene iki, Rik? Sing si menteng-menteng ngene iki. Ini aku malah gak iso ngeritno kon tau ngene iki. Tuh ngene iki aku malah buru notok nang dari men. Dengan waras mipul. Din, nyun. Kok sebulno iki cek waras, cek ngeritno kon aku. Aku sebulon. Iso nemen. Kon iki. Kecat tak lagi luar nyebel kon iki. Wis. Wis mikul. Coba bengok ae wis kon. Bakal ditati kok pangan kon. Ini. Waduh, dagimu kok eru rek kare pacaranku koyo ngene. Kok ngerti ae celeng iki. Kamu nuduh saya penipu itu apa? Saya ini bukan Roni, saya ini penjual obat asli dari Amerika Serikat sana. Amerika kakimu medel iku ah. Kon kowe dadi Roni ah, delok pasiane iku. Genok sing waras blas malah stroke kabeh. Kon iki penipuan kon iki. Wong piro isan sing kon tipu? No, saya ini penjual obat dari luar negeri sana. Salah numuan. Oh, pacigol iki. Tenan ah. Kok ruwase mun aku macak kok ngene mun. Wes, mambu ae aku Don, ora penipu Don. Lah kok iso? Lah iku sepatuku yang kon gawe. Duk, iya rek. Lah iki lah sepatune Gimun Beni. Kok ta iki? Hah. Suarku barang ya opo? Kok gak ganti lagi aku mah. Kamu lho, kon lek gak tegas aja iki kerso. Wong biasa sik taren dikek nang aku kon sludas-sludur ae. Yo, rek kone Don. Gurung iso rek kate nipu wong koyo ngene. Lah untunge apa kok taren kon? Wong nyatane aku ya oleh 10 juta apa jamat? Hah? 10 juta? Berarti kon wis mari ngakali wong lho. Ya sudah dong. Emang cuma kamu saja yang bisa mengakali wong. Aku yo iso. Oh, anjing kirek kon iki. Gorene duwe. Lah lapo wong duwe mari tak gawe tuku kompor barang di omah ya wis lunas. Kon kekno aku apa kon milih dihukum? Cangkemmu lha lapo kate hukum-hukuman barang sih? Lah iya gorene duwe. Ya gak iso kon gak nyambut gawe kok jar duwe. Oh, yo. Ojo dikono karene. Kon kuwi dihukum ta? Yo ojo dilaporno mon. Lah iya duwe, kekno aku wis. Oh, kon iki mesti malak nang kancane ngakali. Lah kon milih dihukum apa karene duwe iki tak peke? Oh, ya ora kena ngono, Cek. Ngene lho wis. Kon ae usaha mbek aku tak terus ning usaha iki. Iya gak apa-apa, tapi sak aku 90 kon 10%. Kok imutem kon mon, moro-moro aku mek 10% aku sing usaha. Enggak apa-apa, Don. Lho ya ojo ngono. Wis ngene wis, ngene penak. Aku 50, kon 50, tapi aku sing nyambut gawe apa? Ngono gak apa-apa.
Tapi aku gak melok nang lapangan lho. Lho ya kudu melok asline mu. Wamo, ya kenaan kon. Aduh, wis. Kalau aku melok modal nang lapangan, berarti aku sing 90, kon sing 10%. Ya aja, Cek. Selawe wis, kon ae melok mudhun aku nang lapangan. Ya wis gak apa-apa. Aku melok nang lapangan. Tapi targetmu sapa sih? Ya akeh mun nek targete wong kampung sak dabres. Lek mangi ku Rabu, semoyo minggu ngarep. Gosok iku lho, tak dol 5 juta kate dituku. Gosok. Lho, lah wong kene sewu akal aja gosok telek gelem budidaya kuwi lho, payu larang. Sakarepmu wis pokoke dari duit. Iya, tapi kon kudu melok nang lapangan temenan lho. Yo, Temenan, tapi aja kono mesti lho. Oh, dilapurno aku nek kono mesti lek dulu. yo wis. Kon melok aku saiki apa ya apa? Wis gampang tak susul. Tapi kon maca sing nyetir aja koyo ngene, keruan kok. Ini saya nang ndek aku dulu. Oh, bos karep-karepmu. Apa? Lah iya, jeraku lek gereng nemen iku ora iso metu-metu. Sopo kering aku iki waras. Lek warase koyo ngene iki lho, lah geringe ya opo? Yo gak kering-keringan. Menungso koyo Riko iki gak gering-geringan, tapi langsung teksek. Apane sing tek? Ya nyawone iku lho, langsung dipetokna malaikat. Lambemu gak disoder ae. Ngomong ora kecoe ngomong soder-soder. Kayak iki kene kon mari iki. Oh, nang tuh dikram. Lah mbok ya aja nulis toyer. Lah makanya niki ya dijak dolen. Masih aku nulis-nulis ngene ya nyambut gawe per. Lah lek nuruti dolen tok, kapan oleh duweke aku? Kan mang tak parani tak jak dolen nyer. Kon nulis-nulis ngono iku penghasilanmu piro? Ya akeh lek penghasilanku ae per. Lek ancane penghasilanmu akeh ya, kok gak tau nyekel duit. Iya ya per. Kali aku nyambut gawe ya bendino, tapi kok gak nyekel duit blas. Ngene lho yer, rungokno. Jarene bosan rokok. Sopo ae sing usaha atine ikhlas ya bakal iso sugih. Ya iso gak sugih. Tapi paling gak lek pas bodo duit insyaallah ono. Lek kon iki anjene pinter per. Tapi omonge tok gak iso nglakoni. Lah kon iki lho, jerene kepingin sukses. Jika isaran kancane ngenyek. Kenyataane ngono kok, Per. Mangkane tayer, aja didelok sapa sing ngomong, deloken apa sing diomong. Undur makola, wala tandur mankola. Sik baye dalil, Per. Tapi ya bener dalilmu. Wong kene ngaji kok. Wis yer timangan aku. Aduh, padokan tok erek sing diatur. Aduh, wis asar Alhamdulillah. Langgari emak sing diwakopno wis dibikini wong adan kaya ngono. Duh, gak ngrasani elek, Mak, ngrasani api. Jembar kubure padha ngodalane diakumat rasule, muga-muga di ngapura dosane Riko nang pangeran Mak Sipah. Iya mas, tak ladine ora oleh. Tapi nek gak oleh yo karuan cek kuburan kono tanah saibet ae yo. Yo. Assalamualaikum. Loh, ah. Ya apa tegale sido-sido lah. Lang Tegal sakmono bane kok katene digawe kuburan barangmun. Lek mendem kona.
Waduh, guyon nah, Marlena. Jenengan dikekno piro sih tegale? Lah kon kaya erumun, mosok kon gak dikandani nang bojomu regane. Kon lek nglamang-lama tak pendem urip kon lho. Wah, ya ora kena pendam-pendam ngono nah. Lah wong sing ngambekane kempas kempis lho kono. Jane kono tak pendem. Lek kon anjene ora duwe ungkah-unggumun. Paribasan iku lho paribasan. Mari kate kon tuku piro genai. Lah iya bos, dikekno piro? Mang ono sing nyang selawe, dikekno wis. Apamu? Selawe. Langitmu iku tegal sak cikrak kabehan yang selawe iku. Lah tak tawakno sak M kok iku. Wong iku tanah yo sak bran-bran kaya ngono iku etar-etaran. Aduh, ya gak payu nah, wis AM. Wong tanah ya watu tok ngono kok. Ikut surate barang yo gak jelas. Lah lek surate yo jelas mun, mari tak sertifikatno barang. Si ono pemutihan iku lho. Lah wong sing uprak-uprak iku Pak Dudung kok datakno kon iku. Duh, wong tanah ngono nah. Iku payu 500 lho wis larang iku. Aduh, yo gak oleh mun lek 500. Lah wong iku tanah iku 2 hektar pun jol iku mun. Ya ponjol, ambek tanah ganjaran sing riko coro iku 1,5 iku. Aja ngomong ngono kon lho. Lah wong omahmu yo kidule embong. Aduh, wis iku tawakno nang liya kasih payu 250. Oh, deloken dhewe mari ngene tak tawakno handoko lak kayu larang. Aduh, lah ngandoko wis gak gelem apa. Jarine sapa? Tak kongkon mlebokno nang hang yo mlayu lek iku. Aduh, lah tukang golongane sing mang nandi yo. Penggawean durung mari kok wis ditinggal. Blaen wis, lek ditinggal mulai to metu idayo. Kita bangkrut sing mborono. Barek kok boro, kok aku lho dadi jeragan. Sopo boro? Wong aku sayan nang Agung Sudarmono. Timbangane sayan, ayo melu aku wis petung. Oleh duwe nggo. Petong apa no yer? Ya golek bote ta, Cek. Bote. Langitmu aku celeng ta mbok jang golek bote iku. Didol, Cek. Bote ku didol, engko lek oleh tak perseni. Piro ngono iku persene yer? Bote sing gorong oleh takon persen. Golek oleh sing akeh. Golek oleh akeh tak perseni akeh. Temenan yo. Soale nek mburine kandang wetan ono lek 5 kilo lho. Kemangsane Riko kali nggih bedel lah. Aku iki boto tontonan, ora bodo kiloan. Oh, lek gak niat ngewangi aku. Ngalio, aja rame di kene, orang ngono petung aku. Ngalio. Bacok kene gue wis. Opo yer? Oke, kok. Wih, gua kok akon. Ini mana? Udah mana? Kegelik gulumu kon salah-salah. Aduh, ampun, Bos. Wis aja nang handoko percuma, handoko wis kere nemen. Wis ngene mbok, tak dono 500 cek nang payu. Yo dalakno mun cek nang payu cepet. Tapi yo aja murah-murah nemen mun, lah kurangi aku kate golek nandi. Yo, gak mbok, asline 500 iku wis larang lek tanah iku. Loh, dudu anyaran rek. Aduh, Mari ngising lho, Mun. Deloken mun adikne mun, disini mali lancar ae tegale kate payu. mari kita kali payu. Ayo usah jajar ngene. Payu ngono. Kali. Apa ae mun, lah wong arek bener-bener kok kate dicakak karu-karuan. Karuan cek rabi maneh, masih rabi loro pokok duwe bojo bener. Loro apane mah lawang situ minggat kok loro yo iki. Ya pokok bener le. Rungokno iku. Tapi nek tuku mau iso mele mul. Segini. Oh, sing tak banting di emper kono kok nek buru yare gak kena kon. 500 aku. Wes mul mlebu kono mul. Hawa mesak. Aku kate metu-metu lho, Mak. Ya metu kono wis aja ngrungokno gimun. Eh, Per. yo.
Ben bayi. Blebes sik pancet arek iki. Lah ngono ge hiburan ta, Mbok. Iku ku ya apa? Ora umes. Padahal gak tau nom ae. Anu mun. Lek anjan ayu-ayu lek mari bayaran mancul ae terno ya. Beres mul, iku tak terno. Tak balang asbak iki munyer konku. Kon iki anjen nuruti arek ae kon iki. Wah, kebutuhan iku, Mbok. Jan gak omes blas aku. Tekan ndi, Bos? Teko kuburan. Lapo Bos nang kuburan? Ana wong mati ta? Ya akeh wong mati, wong ancen kuburan. Aku ngono teko nyekar, kirim donga nang wong tuwa. Ya nang ahli kubur kabeh. Sampean ditinggal bapak emean mulai kapan, Bos? Mulai cilik le, padha karo sampean. Penak paling ya, Bos ya. Semunggo bapak sik ono. Paling aku ya wis duwe HP, pedal listrik. Saking ae bapak wis gak ono. Dadi isone mek ngene tok ya, Bos. Aja digetuni le sing wis mari. Mergo lek sampean ambek aku gak diuji. Sampean gak bakal ngerti arti kekuatan, ketabahan, keikhlasan. Ngene le. Sing wis gak ono iku ayo belajar diikhlasno. Mangkane mumpung wong tuwa sik ono, ayo dijawani, ayo dijogo, ayo dirumat, aja nglamak nang wong tuwek. Aja digawe pegel atine. Ridallah fi ridha waliden. Mergo ridho Allah, ridhone wong tuwa. Siap, Bos. Tak mangan sik aku luwe. Andio kena konsentra di. Apa ahul? Kok gremeng ae? Kate gak gremeng yo po camul konsentra di kulon jarine gongetan di wetan kene ra ono. Lah sing nggawa iku lho sapa hul? Yo cak jamat karo cak wedon. Lah ngene iki aku kate nyombor kentekan konsentrat. Paling ya didol hul nang arek-arek. Koyo gak ro arek-arek kon niku. Yo ndek don lah karo camul. Bapak wis aku kate lapor nang Bos Handoko. Ya iya hul, laporono. Timbangane kon sing dipisui. Lah iya cak mul. Riko kate nandi ono. Mari udan iki aja ngluyur ae. Ya nyelimuno pikir iki lho hul. Ambek ate njoko ungkal kari ndek kebon. Pikir kok ndek slemburno cak mul. Aku gawe haik po waras. Waduh ya tambah mumet aku hul. Wong salah ndas koyo njebrot ngene rasane. Wis salah cak mul. Kok bengi ae itu bisa setele senggel. Wis mbul ora nuruti kon.